Senengane golek manuk ana papan ngendi bae. Sing kulino dipanggoni manuk sing dipikat adate manuk perkutut. Panggonane yen ora ana pakebonan ya menyang sumber sing akeh tandurane wit gedhe kaya wit pule, rau, trembesi, mauni uga wit kepuh. Oleh-olehane anggone mikat banjur dilebokake kurungan ana omahe nganti jejer-jejer akeh banget. Yen lagi ngoceh utawa manggung persis kaya pasar manuk, kebon kewan ngono kae. Wong sing kapranan anggunge nunggone nganti suwe banget. Menawa cocok banjur dituku, diduwiti sapenjaluke sing duwe. Anggone mikat dina Jumalegi sabubare bedhug ana sumber tawang pernahe sawetane punden desa. Sawise dipasang pikat lan diwenehi pulut benda pelunguke perkutut wadon manggung ganter banget ora leren-leren. Sawise rada sawetara ora ana klebate manuk sing marani, banjur kutut sing diarah mabur ninggalake pelenguk ngarahe ngulon menyang peringan gampeng menclok ana wit seru cilik. Dumadaan ora ana amarga mlebu menyang rong susuh ana kono. Suramardikun si tukang pikat mau banjur nyedhaki gampeng panggonane perkutut. Bener pancen mlebu gruwangan tenan. Dheweke bali nunggoni pelenguk pikatane menawa ana kutut liyane. Sinambi layeh-layeh sak ngisore wit pule ngrantam angen-angen kepriye kepenake bisane nyekel perkutut sing nyusuh ana peringan iku. Jarine perkutut sing nyusuh aneh iku ana katuranggane tumrape sing ngopeni. Dina sorene sabubare ngisak Suramardikun mikul ondo kanggo menek susu perkutut ana peringan gampeng. Sawise tumata dheweke banjur munggah lan ngrogoi growongan iku. Manuk perkutut siji dicekel banjur diwadahi udeng sing digawa gegacangan mudhun terus bali ora lali ondo pring dibekul pisan. Satekane omah perkutut mau dilebokake ana kurungan anyar sing diseleh ana balik omah ngarep. Dheweke banjur mapan turu amarga wiwit awan nganti bengi durung leren-leren. Anggone turu anger banget amarga dikudang wanita ayu sing nganggo klambi sutra ijo enom. Dina sesuke sawise sarapan terus ngerokok jedal jedul ana emper sinambi nglaras kepriye manuk perkutute anggone oleh dik wingi sore. Perkutut anggone dekep wingi diudunake lan udeng sing kanggo wadah banjur dibuka. Ning saibo kagete jebul manuk perkutut sing diwadahi udeng dadi ula weling sing gedene sak jempol sikil. Kurungan digawa menyang mburi supaya ora mbebayani yen ula weling mau metu. Suramardikun lungguh ngawasake kurungan sing dianggo madai perkutut dadi malih ula weling mau. Dumadaan sawise ula mau metu saka kurungan banjur mabur kaya manuk perkutut kae. Dheweke nganti suwe mung bisa delek-delek bingung ora bisa tumindak apa-apa. Anggone ngipi ketemu wong wadon ayu sing klambi sutra ijo enom. Senajan dheweke wis suwe bedak pikat lagi sepisan nemoni lelakon sing kang aneh-aneh iku. Jur sawise diwarak-warakake dheweke rumangsa getun
Jare perkutut sing bisa manjilma kaya ngono iku regane larak lan duwe yoni kaya keris, tumbak lan wesi aji liyane.